Puenak masamu. Titik-titik wadul kok sekolah kok penak mendok Made ya. Jan mbok. Oh, enak pol Made. Lah nyapa-nyapa diwangi. Saiki cah sekolah saiki enak yo rokok nek sekolahan oleh. Piye masamu? Engko sing disalahne gurune karo kepala sekolah sing disalahne. Lah piye ngrokok nek sekolahan karo gubernure diwangi yo. Nek sing salah murite harap maklum. Lek sing salah gurune dilaporne polisi. Penak mbok anu Made. Pemenang engko anakmu ngrokok nek sekolahan. Ngono. Lah, karo gurune dikaplok. Anakmu kon wadul mboke. Mboke kon ngomong, "Saya mah tidak terima. Saya tidak ridho." Kon ngomong ngono nang kantor polisi. Lah engko karo polisi ben ditanggapi. Ngono, Made. Saiki Tommy enak dadi cah sekolah. Anakmu kon sekolahane, Made. Masamu.